Oke, ayo monggo yang mau joget monggo dipersilakan juga. Monggo jambalase. Yang paling ngatur ki sinten? Iki nggih wonten Mas Budiawan kali Mas Iman. Yuk Mas Budiawan monggo. Mas Budiawan monggo Mas Iman. Jambualan. Ojo gundelan. Ojo gundelan. Kepok ame-ame belalang kupu-kupu. Siang makan nasi kalau pagi minum susu. Susu perawan rasane kaya degan. Susu rondo Rasane rondo yogo. Hey, yo yo yo. Ayo yo. Iya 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 lo. Ho ho. Ayo Mas. Ayo. Kelingan manis esem. Yo. Kelingan masuk Rama kemuyune. Ola. Kelakon dadi bojone. Ayo Mas. Ayo. Sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ati yen aku ra kelakon melu bojone. Moto. Moto. Sayang. Jambu alas kulite ijo sing endi katas wis duwe bojo. Ayo Mas. Aja direbut Susu ning kawan. Rasane kaya es degan. Susu ning rondo. Rasane rada sepoi. Biar rasanya gini. jambu alas manis rasane yen nyagat la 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 kelingan manis eseme terus kelingan manis kembuyune restoran kasih sayange yen aku ra lakon dadi jodone. Penak nduk. Piye durung lanange Mas Priyo? Sing digagas wis duwe bojo. Buka ya apa? Motor. Hop hop hop. Piye iki? Kira-kira piye, Bos? Piye
Sik. piye? Ora iso Hae duit ora wis nganggo nyawer, ora hae. iso. Nyawer sik, ora ketak 5.000 lecek. Ora iso. Ayo, Duit kok ora ayo, nyawer. ayo. Oke, nyawer sik. 10.000 kene 10.000. Apaan lo? Ah! Apaan lo? Karaoke larang. Tekan kene kok tondekne to, Lek. Terus recehan kabeh ora apa-apa. Lah kundi mangsamu ki aku wis nyanyine karo aku lho. Apaan lo? Begal iki. Ya. Yo, ah 50.000. Nah. Jerjer. Ayo lanjut. Ayo dilanjut. Sayange wis duwe bojo. Nanging aku pae-pae. Aku wis kadung tresno. Nelongso. Ayo. Bisa duweni. Balangan windu balangan. Dua penyanyi biar nggak sepi kanan kiri. Cak Yapin. satu re, Cak. Sini, Cak. Ayo cak, monggo. Cak Yono monggo. Yuk dikancani. Mas Yana, sayangku. Mas Adi. Jos. Masuk.
Yuk. Monggo. Dua artis sekaligus. Iya, iya. Mas Agus, monggo Mas Agus. Mas Udin, Ayo yo. Cak Yanto. Nangis sanjroning atiku. Nalika srama Apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa. Ayo ri. Lo lo lo. Mas Agus, ayo dong. Mas Charlie. Hae lo Mas. Lo wes sar. Wes. Wes. Sare wes. Ojo lali. Kamu rasa
lagi? Apa langsung habis? Habis. Habis. Ya wes. Tak ke? Ojo lali mau.
jalaran perpisahan dipaksa omah-omah wong tuane aku ora bakal lali marko kelingan ireng manis Cak Yanto, monggo Cak Yanto. Monggo Mbak, katuran jemeneng sedaya. Ya sing penting ini semangat ngadeg dhisik. Ayo monggo. Iya. Ayo yo. Ayo. Mas Udin, Mas Agus, ayo. Cak Yanto. Mas Budi. Apa-apa sementing metu. Ayo Mas Mireng, ayo Mas Kijeng Mireng, Kijeng Mireng, banter kuning gawe rebutan, kaya ngene rasane nongko, kurang lebih ditambah gula, kaya ngene wonten kang tresno, dina wengi katon-katon metno, ayo Mas Kijeng Mireng, oh ayo Mas lebu-lebu ayame yen wis ketemu katok ireng lambi ireng Mas sendal jinjet kacamata aku seneng kowe yo seneng gandhe duit minggat tokono ayo Mas Kijeng Mireng, ayo Mas Kijeng Mireng, ulon apa sejane kelakon kaya ngene rasane nongko Mas kurang lagi ditambah gula kaya ngene wonten tresno dina wengi katon-katon ning netra ayo Mas penak mireng ayo Mas Yanto penak mireng ing jelone jare kapok kok jaluk meneh mawon jane karetan ning karetan akeh tunggake rapi brangan karet-karetan kajek sithik pilih banyanyine kaya ngene rasane nongko kurang lagi ditambah gula kaya ngene rasane tresno rati sanding ning ati gelem Ayo dek ala kijing miring ayo yu kijing miring ngetan balik ngulon apa sejane kelakon kurang lagi ditambah gula kaya ngene rasane tresno
Hop. Hika hika. Alus mawon Mas. Matur sembah Tunggal langgam anu
yen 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 Lah metu no. Kurang tenagamu kurang reng. ora iso kudu metu apa Pose. metu Sing abang. apaan yang biru Lah iya. ora iso Apa-apaan ya? ya wis Aku yo gelem. Bu Gita ngapunten nggih Mas, anu Mas diposke. iya Pokoke diposke terus ya. syukur bisa nyawang majikno gunung desa dadi rejo dene ora ilang gone padha pae lara Ilang rek ngomongmu. Temu rasa. ayolah kita bergoyang jangan engkau ragu bersama campur sari temu rasa MC nih Mas Gareng juga Mas Nevel yang asli dari Pacitan yang Penyanyi nih. sangat luar biasa penyanyinya dari kota susu murni si gede berjuang adu la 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 iya iya Go tenaga dalam sih. Ayo ora tone. iso syukur bisa nyawang gunung desa dadi rejo gunung tak sego jagung la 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 yen mendung kasele capek gunung la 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 Duk iki bar iki istirahat kanca-kanca kodho madang baduk kabeh. Oh, mbok yo sing alus lho rek. Gareng puasa. Ya. Syukur bisa ya ya ya. Iya hu. Iya hu. Hi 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 hi. Iya. He. Ho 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 he. Matur nuwun. Oh. Malah kayak kerasan.
luar biasa matur sembah nuwun prau layar Nggih, wau Mas minangkani keluarga ageng kang saking Wonogiri. Nggih, pripun Mas? Semua. Ya oke. Ayo. Dados. Ngudoroso iki lagu anyar tenan kok ketok. Wes yo wes tak sanggane. Loro iki. Tenan ngudoroso tenan lho. Reng, ketok apa ora? Iki salah apa ora kuwi? Wes yo wes tak sanggane. Loro iki. Aku sing rasake. Najan sliramu tresno nyatane. Kangenku tanpa upama. Lagu wajib kowe, lagu wajib. Bablaske ayo. Jonggrang, mah. Rara jonggrang ayo Lagu ayo. gede mah lagu anyar.
Kamu kenapa usul? Hah? Iki bener iki. Iki slendro apa pelok? Hanyela penyanyi ayu goblok. Iki aku tekok slendro apa pelok aku ngono. Kok cangkemku ora tekan? Penyanyi ketekan kowe iku penyanyi ola-ola kuwi. Janji Gah, tiba piro? bener kan? Berarti nek tiba terpotong Selendang biru. Selendang. Sing pales ki aku apa kowe to, Lek? cangkemmu. Selendang biru amung. Bener yo. Nah, bener iki bener indingane. Emang penyanyi iki olah-olah. Pancen kok yo. Piye? Piye? Wis to Piye? ya Allah aku dek Penyanyi sak yutuk olah-olah wae. Ayo. Ora tekan batin setiaku. Semua 1, 2, 3. Selendang biru. Orang enak Dasar yo ngisen-isen aku. Orang enak. Gawane Pak mantep. Yo. Gawan dalang, Deng. Wel, gede loh wel. Wis Gawan dalang Bareng lho. iki nak wis Iku mendem masak lho iki. gawan dalang Hei. lho. Masak masak koyo aku. Masak gawan. Lere. Di sini tempat lahir peta. Aku ternoda, Cak. Aku Hei, werene oke mangan bakso kok. Cak Yanto. Iya. Ayo lanjut. Dientekno. Hah? Dek engko terus aku ngono, ndang. Selendang biru. Laulur mangsa aku MC kok. MC 2 juta laulur. 2 juta matamu. Lali. Lah piro? Lah piro kowe iki piro? Tetep selendang biru. Kok tuh kok kono net to? Selendang biru amung ngenaki ati. Nara tekan batin setiamu. Aja kurmatane tok. Mas aku. Ning kono kurmatane. Munggah nek munggah. Selendang biru garap goprak. Apa jenengane kuwi? Nih, satu soalnya. Satu sapa? 50.000 kok. Satu. Enggak. Aja dawa-dawa. Pak, Aja dawa-dawa. Pak, niki tambahin apa, Pak? Nambahin apa, Pak? Iki ta? Iki ta? Cak Wono. Santuri. Tambahin apa? Oh, wah, aku kok ditambahi kok rumah saku kok ngobrol. Pak, aku ya penting loh, Pak. Aku ya penting loh. Kuwi ngono lho, kuwi bisnis lho. Garap gropiak. Nah, soalnya kan danane nipis. Tetep ono janjimu selendang biru. Well, iki nun sewu ya. Wis. Penyanyi 2 itu temu rasa cantik-cantik. Terus. Olah-olah. Padahal dhek lho. Reng. Heeh. Reng eneh anyelai. Dek. Kok kono? Ada dananya enggak? Oh, sadar dhek sadar jebule. Sadar. Kelo sing kok sebelah kono njaluk dana. Di No, yang ujung. pimpinan bokek. Cak Wono. Ya. Napa meleh niki lagune? Monggo. Pak De, lagune napa meleh? Nah, Wes lagi sibuk, Pit, Wes, lagi wes. sibuk. rapat anu. Tetap ana janjimu selendang biru. Isma aku nyawang selendang biru. Golongan
Ayo. Kok maghrib lho iki. Reng. Lah piye? Ayo kene lho tengah. Danan entek kok. Wis aja nesonan aja nesonan. 2 juta ra entuk mutungan. Lah ya wis cilik, tuwek, elek kowe aja mutungan ngono lho. Ah, cilik gawe keri. Gak blas. Ora lho. Berarti senggakane ngene. Sagak. Keri. Sagak. Dek lho, dek koyo ngene iki mbok ngono malah senengen lho dek iki. Soale wis munggah lho iki. Aku nek ketemu karo Fitri nafsu. Oke, ndang cepetan kajangan nyewa iki. Nyelaki. Bablasken apa nggih Pak De? Ora usah ora. Sampun, gelang lek. Sariki gelang. Ye. Selendang Biru. Selendang biru. Ye. Selendang biru. Ye. Amok ngenaki. Ati. Ye. Ratakan batin setiaku. Dua tiga. Ayo. Selendang biru. Tatapan janjimu selendang biru. Wes, monggo, Pak. Monggo Bu. Oh. My Sugar Daddy. Sugar. Ayo. Ayo Cak. Sugar Daddy-nya Indonesia. Ayo Cak, mriki Cak. Cak Yanto. Mbak Umi, Mbak Ayu, pada tindak pundi kadingaren tindak wae ora numpak taksi dewean opo ora wedi timbang anggur kula gelem ngancani. Leresan Mas alias kebetulan. Lanjane kata rokok kabotan yen burun enggal-enggal rencangi dakan omah mangke kula omahi. Mas Udi. Tope wong lekan golek momongan niki blonjo napa Mbak Yu badhe pindahan. Ampun kula Mas, sampean ampun kuciwa. Kula rondo anyaran ditinggal sedo. Awan-awan lunga blonjo ning pasar Paing. Prawan rondo kanggoku ora padhe penting. Neng Semarang Mas, tuku gelang napa anting-anting. Josu Malang, nadyan rondo dijamin Komplit. komplit. Matur sembah nuwun. Ayo Cak. Telu rasa. Ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi kadingaren tindak wae ora numpak taksi dewean
Apa ora wedi timbangan dur kula gelem ngancani Larasan mas alias kebetulan Lanjane kata rokok abotan Yen turun enggal-enggal ngrencangi tekan omah mangke tak suguhi kopi topel wong lekan golek momongan niki blonjo napa Mbak Yu badhe pindahan Ampun kula mas sampeyan ampun kuciwa kula rondo anyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blonjo ning pasar paing prawan rondo kanggoku ora patek penting Neng Semarang mas tuku gelang apa anteng-anteng Josu melang nadyan rondo dijamin kemli matur nuwun Enggak nambah lagi Bapak, enggak nambah. kerinduan ya Kerinduan boleh. Beksan Tayub.
Kendil Pakde, ala kleyong, ala kentil, ala geyong, ala kleyong, ala kentil kentil, kleyang, ala ngetan balik kulon, apa sejane kelakon. Kendil kendil Kentil kentil iya iya iyo iya iyo oh iya iya iyo dari mana datangnya lintang dari Sabang turun ke hati, dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke hati, dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke hati. Ayo yo yo kentil kentil iya iya iyo
kentil geong-geong. Nek gareng iki panggah kentil. Kandhane kayak iki anu ngubah kok tak tekak kowe engko.